Nggih, Mbah. Ten apa niku Jawa niku kan setiap niku Mbah nggih tiyang kapundhut niku kan diuduraken ngalir nggih Mbah. Nah, niku nek miturut Jawa niku maknane napa Mbah kados tiyang napa ngalir niku lho Mbah. Pripun Mbah niku? Nggih. Nek etan kawitan nek kidul-kidul kulon kulon ilen kulor ngelerku dadi kedah ngeler mujeng ngaler lho. Lah menika dipun lambangi anu to. Dek gelu pitu. Nggih. Niku gelu pitu itu maksudipun nggih wonten rogone piyambak. Sak gele gulu ku ono isine pitu. Maksudipun kan kuping loro, gat loro, nggih. Maksudipun. Lah wontenipun patok kalih menika wujude yang sepuh kalih. Ingkang mbabar gitu sedaya niku kan yang sepuh kali-kali. Nah, namun ngoten niku. Berarti maknane patok kali wau wujude tiyang sepuh kali nggih Mbah nggih. Terus majeng ngalir dijurak ngalir dek wau napa? Ngalir pun. Jadi monggo potongan niku apa maksud mati. Mati niku maksudnya kan ngemati lho Pak. Mati niku mati nalika urip senengane apa. Lah, ngoten Mbah. Lah niku judule nek sampun antasipun Sakratul Maut. Sakratul Maut niku yang ajenge kapundhut niku. Niku wonten tataran untuk jero lho Pak niki. Nggih napa? Wonten tataran ingkang diwastani menika Sakratul Maut menika nuruti senengane nalika urip. Dadi ngemati nerusne nalika urip iku kedah enget. Niku nek diterus-terusaken dadosipun nasar Pak, dados alang penasaran. Dadosipun kedah tahan. Ngono lho. Upami senengane main. Nggih. Yang baik Sakratul Maut ganggu main. Rumangsa ora mati, rumangsa main. Lah piyambake merok ten mriku kedadosane nggih dados iku tontok dalem Pak. Dados bangsane kewan gegermetan. Upami rumangsa seneng wong ayu-ayu. Lah niku kedhe ngrasuk alami bangsane berbran Pak. Bangsane manuk, bangking, saya sebarengi berbran. Lah iku senengane para widodara-widodari kan siribut niku. Nggih. Masuk karo mau Pak ngomong sini ngemati nalika urip senengane apa? Nah senengane gegeran dene niku nggih anu. Ngejak geger-gegeran masuke teng alam jin-jitan Pak. Nah, ketoke nek sing alam iku alamane putih. Putih ketoke wong ban putih-putih sarwa putih iku tapi iku yo alam penasaran lho Pak. Katribawane mung lautan mublak tanpa tepi iku kedadane bangsane kewan banyu Pak. Niku wonten keterangan saking niku. Iki saking Mulutara nggih wonten. Mula menika kita sedaya kedah awas lan iling. Nah. Kula badhe nyuwun keterangan saking Mbah Nyun kinten-kinten taun bareng niki pripun Mbah niki. Lajeng niki minggu pon. Nggih. Minggu pon kapitung tiba mboten cocok Pak. Tiba pati. Nggih kedah kita sedaya nggih kedah atos-atos. Nggih. Upami teng pundi panggenan, upami mlampah nggih kedah kula wau nyuwun
ijinipun lepat panter ya kakange adine karo musuh Hanacaraka diwalik iku tulak balake Pak. Iki ngatpon 12 kali itu sedangkan Bupati. Ini agak berat. Jadi Bupati ini. Nggih, sandang panganu nggih Pak petune bumbunya nggih untuk abot. Maksudnya di Bupati ini pas Pati ini tanya. pone tok niku mawon. Nggih. Kandang panur Pati dengan Pak. Dibagi 4 habis. Nah, niku Pati. Nah niku kedah hangat-hangat kedah hati-hati. Upami tiyang tani wedale bumi ini abot. Cobi-cobi. Tahun lajeng niki Mbah. Adosipun kami jenengan teng pundi mawon kedah maos-maos niku Hanacaraka diwalik ngoten niku. Lalik apal tujuan pasaran nggih diwitung. Dina pasaran mboten kaping 3 mawon sampun cekap. Nggih, diwaos ping 3. Nggih, 3 mawon. Mboten apal dina lan pasaran. Kulo piyambak nek dalu nek Pak salat nggih maos ngoten niku. Rutin Mbah jenengan. Rutin kula. Rutin nggih. Nang kali jenenge tulak balak Pak nggih sak warga padhepipun sanget enten. Dadi tahun lajeng niki luwih berat nih Mbak tahun kala winginane nggih Mbah nggih. Kula winginane lha Pak iku pangan Pak. Enten pitungane ngoten. Kalau winane tiba pangan. Pangan. Jadi sedang pangannya untuk enteng Pak. Nek tahun ngajeng begini abot Selama setahun. iya ya nih selama setahun. Kedai napa Mbah supados derek-derek niki saged niku Mbah ngadepi tahun sing pati wau. Sing sae niku nggih jenengan nek purun nggih. Nggih. Teng griya bancaan bucu tulak. Bancaan bucu tulak. Nggih. Tulak balak nggih diwacakno niku Hanacaraka diwalik. Muga iku modho kula kecukup wau. Nggih. Lah lajeng niku lak dongake Pak nggih. Nggih. Lajeng dikepung yang nggih sak tangga ngoten mawon saged. Utawi kula njimpen entene tasih dipingeti teng Padepokan. Kula niki nggih bancaan teng Tuban. Padepokan Tegal Lungging niku lho Pak. Nggih. Padepokan niku wedi. Sadelipun rumiyin sekolah semia. Nampak pun. Saklintune ndamel bucu tulak balak niku uga rampene menapa mawon? Uga rampene nggih jenengan kepenget dulure papat niku panter bucu biasa. Mengeti bulan kali juga sampun jumeneng rasa. Lah uga-uga ingkang kathah nggih namung cukup sak wonten mawon nek kathah-kathah mangke biayane pripun ngono lho. Nggih. Nah nek wulan akeh kula piyambak nggih ngoten pinjemben. Kedahipun brokuan dateng keluargane piyambak kampungane omah dhewe-dhewe. Nggih. Mboten pas wonten kelairane nggih Mbah, mboten nggih. Saged mawon. Saged mawon. Saged mawon. Nek kelahiran cedhek, yang cedhek adoh ya kena wae tapi dhisik suro. Nggih. Saged mawon. Kas kelairane kan nggih anu mengeti awake dhewe. Dadi ujube iki meruwi judul bapak ning panser nang sing 7 sing nunggu sing aku sama sing nrimo wali sing ngene pengrembagi terus kakang lan adine sing rumangsa badane kanu muga paring slamet sak polah tingkahe sak keluargaku kabeh. Tapi ki mboten saged ngoten iku. Ujube piyambak nek saged. Nggih. Saru dadi sari, sari dadi sira. Lho, ngoten lho batu peti. Nggih namung ngoten menika, mboten ada. Nah, lajeng wonten keterangan masing-masing itu kok dengan takon napa. Terus
naase Mbak, naase tahu ngajeng niki dinten apa Mbak? Kemis wage. Kamis pagi. Nggih, kemis wage tadi Pak. Nggih. Ngapot ning wage sepuluhan bulu kemis paing. Mapun wage ngapot lagi terus paing pun wage. Senin pagi. Kemis Oh, wage. Kamis pagi. Jadi nak asentek ae Pak. Nggih. Niku nggih kedah ciri Pak nek adine napa-napa. Nek tiyang Jawa lho iki. Nggih. Lah nak asih 3 dino ngapot ning wage rasa kriwon niku nggih cirikan. Nak asih entek wis wage. Nak asih 3 rasa kriwon. Iki kedah diinget niku. Upami badhe gadah napa tujuan napa nggih diciriki. Mboten sakit damel nggih. Iya, damel niku. Iki pelanggaran tiyang Jawa ngoten niku. Nggih. Ngoten niku kan dititeni saking sing rumiyin Mbak nggih. Nggih nggih anut Hmm. nenek moyang to ada turun nenek moyang Nggih. iki. Nggih. Tapi kan nggih nyata niku. Nyata. Wujude tiyang sakniki teng pundi panggenan nggih. Nggih peteng ngoten niku. Kula ngerani teng Jawa Tengah. Dijak tiyang niku. Jak mitung-mitung tiyang ngaji niku jejedulan. Nggih. Teng Kediri kula ngerani nggih. Nah, pripun kula niku repot dijak wong-wong iki, Pak. Nggih, Pak.